Ngalor ngidul nggawa apa
Yo. Jarum wong manis dikasih jarum peniti wong manis sing merak ati minta cium wong manis dikasih cium jangono jarum wong manis dikasih jarum peniti wong manis sing merak ati jendela kaca pakai keris gadis ayu siapa namanya saya kira belum punya rumah pintu kayu jendela kaca pakai keris cuma sebelah aduh sayang yang baju biru siapa namanya yang kelung konde saya kira belum punya rumah pintu kayu jendela kaca
keris cuma sebelah gadis ayu siapa namanya siapa yang namanya belum gede saya kira belum punya rumah pintu kayu lo jendela kaca ya pakai keris cuma sebelah aduh sayang yang gadis ayu siapa namanya yang belum konde saya kira belum punya rumah
mumute neng kuburan mumut neng pos ronda kuwi jenenge kentok oh aduh enake alah aduh enake aduh asike aduh asike aduh senenge jejogetan karo kancane sebelum aku tahu apa artinya cinta terlena aku dibawanya ke sana setelah ia pergi baru aku mengerti telah jatuh cinta kepadanya oh iya iya katakan padanya aku rindu oh kurang nyanyikanlah katakan padanya aku rindu iya akhir lolo oh akhir oh akhir oi akhir oh oi akhir lolo akhir oh Oh, iya, awas. Iya. Four, us, ya
ý
Awas lantai licin. Wah, kuwi mau tidak ditanggung BPJS lho. Rene yo. Kok iso ngono iki piye? Tak tekoni. Pecah ora kuwi. Dilei. Oh, aman. Oke. Lanjut ora? Oke. Iya. Oh shit, ya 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 os ya la ole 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 oi os os sa Os, yo. Kayak kepleset apa kuwi mau iki? Piye? Nah. Dok. Kabeh kemarin awakmu lho, Mas. Lunyu e. Lunyu mau kepleset. Yo apa sih? Lunyu mau kepleset. Lunyu ana plesete sithik. Ayo berarti kepleset ora lunyu kuwi. Panggah manut ya. Oh, kok panggah manut iki piye? Dok, anak buahmu iki piye, Dok? Iki mau kepleset bareng, Juk, latihan iki piye? Oh, ngono. Oh iya. Harusnya ora oleh gagal, tidak boleh kepleset. Kepleset baleni ngang sirah kepleset. Oke. Utek-utekan. Oh no. Eh. Ora, gek balenono. Oke. Iki nek kepleset kapake. Ya ora bakal nyawer no. Wong iki mbok sing apik. Awas. Yo, os,
Ayo siapkan sawernya, ayo siapkan, yuk. Wi nek ngono ki Jun kepiye kuwi, Dok? Oh, ora bener ra. Baleni kudu rampung kok to, Dok. Ya kemu. Baleni terus yo mati aku. Gantian kowe. Kowe roti di lapasku Senin Kamis ini. Nek kepleset iki baleni no. Betul. Kuwi aku moh. Ning Aku salto lho rono rene ora oleh saweran. Gek tak baleni neh. Dok. Dok, Dok. Dok kok, Dok. Disawer juragane kowe, Dok. Iki lho. Iki lho tukang dembunge lho. Iya, Dok. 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 Dok tak tek. Dok. Dok tak tekoni. Iki kancane komanan ora, Dok. Oh ya oke ya. Kene ya buat gawe lho, Dok. Koncone sing siji didol, sing siji dadi munyuk. Kodok dadi apa, Dok? Yo ganong jawonan ya. Moh iki aku. Aku ket mau salto dhewe. Kowe salto saiki. Oke. Dok kowe iki rung salto dhewe kok mangsamu.
kancane yo dipikirno. Oi. Os a. Oh. Oh. Yo. Ketika jauh
Semoga Tuhan melindungi kamu serta tercapai semua angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Sehat selama-lamanya. Jangankan diriku, semut pun kan marah bila terlalu sakit begini. Daripada sakit hati, lebih baik sakit gigi ini. Biar tak mengapa, rela-rela, rela aku relakan. Rela-rela, rela aku rela. Jangankan diriku, semut pun kan marah bila terlalu sakit begini. Daripada sakit hati, lebih baik sakit gigi ini. Biar tak mengapa, Rela-rela, rela aku relakan. Rela-rela, rela aku relakan. apa? Kowe meri? Awas yo. Oh, us, e a, e a, e a.
Awas. Sakit. Us. Oh. Ela. Eko Purnomo. Ayo Pur. Aus. Wush. Le. Hara. Le. Ya. Le. Ya. Le. Ya. Wush. Iya, awas. Ora. Ayo Pur. Eko Purnomo. Sipur, sipur. Walah lek Pur. U I A I U I A. O A A U A I U U A. O A I A I U. O A A U A. U I A I U U I A. Piye Pur? Oh ya, lek mulai Pur. Sangune Pur. Sangu Pur. Sipur ki anggere disenggai ala katir tir serak muli. Ya. Awas. Boleh tepuk tangannya dulu, tepuk tangan luar biasa buat Eko Purnomo dan kawan-kawan. Terima kasih. Iki sawerku woi. Buat aku ya. Dok sawere dok lali dok. Jadilan zaman edan yen ora melu edan ora bakal katuman ana jadilan zaman edan
senajan ora bakal kaduman ser Iya deh. Ayo be. iyo awas Goyang. iyo yus wah yo Ya, kembali lagi kita bersama ya Mas Kusdi. Ya, Masih dalam rangka acara sawalan YouTube Kreator Jogja. Yogyakarta. Ya, dan kami sinden berdua ini tadi belum minta maaf ya Mas ya. iya betul Iya, sekali kami Kusdi dan Hilka mengucapkan minal aizin wal faizin mohon maaf lahir dan batin. Ya. Mohon maaf apabila selama sampean-sampean menyuting kita, menonton kita, ada perilaku kita yang agak lain. Ya. Ya emang kita lain. kalau tidak lain tidak laku kita Iya betul, iya. Oke. YouTuber ki hebat loh Mas. Kita tanpa YouTuber ya Bukan Miko siapa-siapa, Foto, Mas. Yeay. Sebelumnya terima kasih juga kepada teman-teman YouTuber ya, yang telah mengekspos kita semuanya Iya, yang telah membantu kita. Syukur-syukur jadi viral ya Mas. betul Dan juga Jatilan lebih dikenal oleh masyarakat luas. seluruh Indonesia Ya, tentunya dongo-dinongo ya Mas. Muga-muga Mas dan Mbak YouTuber di sini semuanya diberikan kesehatan, rezeki yang lancar, Betul. semangat terus ngontennya ya. Ojo bosen karo Mbak Hilka karo Mas Kusdi Dan semua-semuanya. dan semuanya. Kuatkan hatimu, nek isih turu ning jaba mergo bojomu, oke? ya kita hadirkan Coba mergo bojone. ya gojone kan tekne marah ditinggal konten terus piye sih Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nek Mbak Rate ketoke ora, wong suami istri pergi bersama kok. Tadi nek kancingan lawang omahe yo cari lain. ya minggah nopo konco-konco Mas Mar Monggo Mas Kusdi. Iya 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 iya. Aku kelingan kepekai biar tak kelereng ning jangan kebak tulisan karena senenge kupuk asmara biyen kae tak go andum tresno tanpa bantal tanpa klosok bak apote kataman asmara Kupu kae
dadan luntur saya merati Ya ya yo ya ya yo aku kowe dadi garwa mergo leren neng hukum asmara golane sampai bawah bawah tanah loh. ayo Mas Gusti iya Yen liwat aku kelingan bubuk kae biyen tak goleren ya ya yo ya yo neng jaga kebak tulisan warna abang tanda kasih sayang senengku asmara biyen ate aku adem tresno tanpa pantan tanpa kuasa betapate ketaman asmara bubuk kae kebak wiwit biyen tumeka saiki bubuk kae kebak cerita wayah wengi nganti gagat rino sajroning ati dalan tutur saya ngerati aku kowe dadi garwa berkoleran ning kubuk asmara la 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 ya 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 Pripun Bu Hilka? aku batuk ya Iya, awis kan? goyang Goyang. Monggo untuk panitia dibantu untuk seng sebelah utara, nggih. Monggo
karena takutnya nanti jadi berakibat fatal deh. Bisa dibetulkan dulu. Sang kamulat busana nirasutra mancawarna lelangan beksan oke madesa suleyo. Swara kambo angiling ngumandang antariksa pacut samandiman amberat raga tinawa krinting-krinting swarane prajurit buta us argemprang lumayon nuju palakan. Swara kambo akilik ngumandang antariksa pacut samandiman amberat raga tinawa. Nyoto wancine wus tako nang laras wus cumapis rengkum laring budaya sarwa kang tinandra jatilan ambarut babang hitung terus ambarut. Ada
jajah desa milat pori kala mangsane pariwi soto proke jae alam nusantara ingkang katiluhung alas lan gunung-gunung nyata wancine wis tangguh laras wis sumawis mengkum lare kudaya sarwa kang cinandra datilah ambaro tebang hidup terus ambaro anyan yaki angliang ban ambosani ayo ayo timeragak nyata kinarya budaya os solawat Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Nah
anggonmu bali ana jroning atiku tak tunggu senajan kowe lali tonggo pangestuku kanggo nika wong ayu tansah eling marang janji lan sumpah setiamu janji sing mbok sumpah ora migunani elingo karma tresnamu yayi iya yo yo habiskan katon kuda esemane tutur manis sing gawe sliramu ngangenake ora ngira yen bakale nuwuhake rasa tresna nganti sepele rino wangi tansah godha ati sumpah janji sehidup semati ora liya ya mung sliramu sing dadi kembange hati kang tak puji tresno iki mugi tansah bisa dadi kawiji ayo hae hae hae
Iya. Agak susah. Ayo. Boy, ya. Bos. Yo. Os. Nyuwun pamit sedulurku kabeh muga-muga dolega atimu waktu apik banget ana wengi iki sampeyan kabeh bakal tak salami kapan-kapan kumpul maneh muga-muga dolega atimu kapan-kapan rene maneh muga sing kuasa beri kesempatan. Iyo. So. Os. Iya.
Senengane atiku endah ing wengi iki aku tansah kelingan nyawang sliramu lan sesandingan tresnane atiku mung kanggo sliramu tresnane atiku mung kanggo sliramu. Sembuh, oke, terima kasih. Purnatur Pasugatan, Bapak